kaya Sontoloyo yen ngono kowe kebacut bodho aja nglokro kaya Sontoloyo yen ngono kowe kebacut bodho Sontoloyo Malik Pilok perahu layar tak derekke monggo yo yo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Nggih, alhamdulillah. Iso ketemu neng BSCC Dom Sepinggan Balikpapan Mas Gareng. Walah, nganti kangen. Kangen pripun? Lama enggak sowan di wilayah Kota Mudik ini. Kok Kota Mudik? Kene iki ngendi? Balikpapan. Ayo balik ning papan iki, balik ning omahe Mudik. Ya aja diwalik jenenge no, kok dadi bingung no. Wah, jan dikepenake karo panitia. Tumpake pesawat lurik. Lurik batik. Seneng aku lurik, kok seneng batik karepmu. Ora enek pesawat kok lurik. Wong iki dikepenake panitia kok. Nggih. Niki terima kasih kepada beliau Bapak Irjen Polisi Indar Priantoro selaku Kapolda Kalimantan Timur yang memprakarsai pagelaran malam hari ini Mas. Ugi salam hormat kagem Bapak Wagub, Pak Wakil Wagub, Gubernur, Pak Wali Kota dan beliau yang terhormat para sultan ingkang saking Kutai dan lain sebagainya. Mas. Aku rada ayam bengi iki nyambut gawe. Lah pripun? Ditunggoni Pak Wagub. Kok ngoten? Jarene iki menurut informasi padha cah Semarange. Nggih, betul. Nggih, wilujeng dalu Rama. Nggih, aku wis sowan nalikane Samarinda. Nggih, lah aku ra mbok jak. Ya sok ben. Iki jane keperluane apa to? Niki keperluanipun hanya Polri syukuran karena masyarakat dengan Polri sudah tidak ada jurang pemisah, saling sinergi, saling nyengkuyung, samat sinamadan, daya dinayan. Lah, pertanyaane, iki lak tasakuran. Ya. Tasakuran itu apa? Apakah arti dari tasakuran Mas Gareng? 4 suku kata ta itu tandanya orang yang imannya tebal. Orang yang imannya tebal, jangankan kok diberi sesuatu atau rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya Tuhan mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Niku ta. Nggih, terus sahnya kalau diketahui oleh orang banyak seperti malam hari ini. Leres.
Terus kurang afdol kalau tidak dibarengi tirakatan. Lah bengi iki ya tirakatan. Lelekan. Nah, Terus terakhir anugerah dari Tuhan Yang Maha Esa yang dinanti-nanti. amin. Walaupun sudah diberi, manusia itu berhak untuk selalu meminta kepada Tuhan Yang Maha Esa. Leres Mas Gareng. Aku Dalu menika ugi dipun sengkuyung pangaban. Paguyuban ngapak Banyumas Balikpapan. Oh, apa ora hebat? Yen ora ngapak ora kepenak ngoten nika. nggih. Aku ya terima kasih Bapak Kapolda. Saya kira-kira sudah 10 tahun dijotakke enggak pernah diundang ke sini. Nggih. Ya ini ke Samarinda aja berangkat sendiri, Pak. Ngono padul Pak Wagub. Ya ora apa-apa wong, tapi yen kowe mau njlentrehke polisi apa kok tirik-tirik ning ora tepat sasaran. Maksud panjenengan? Polisi itu 3 unsur suku kata. 3 unsur suku kata. Polisi. Po. Posisinya selalu di tengah-tengah masyarakat. Terus li. Lindungi, ayomi, layani masyarakat. Itu tugasnya. Terus terakhir si. Siap 24 jam untuk melayani masyarakat. Oh, tepat sasaran. Pamong sing apik ora butuh diladeni masyarakat, ning pamong sing becik ngeladeni apa sing dadi kebutuhaning masyarakat. Nah, yen perkara singkatane takon aku. Ora perkara pripun-pripun sing jenenge wong kuwi duwe hak urun-urun rembug lah. Betul. Ini salah satu keterbukaan Polri ya ngono kuwi. Bab napa? Untuk napa niku masyarakat, keterbukaan Polri yen eneng apa-apa Polri tidak anti kritik. Loh, Ngaten lho. wong iki nuwun sewu Mas. Nggih. Sudah saya katakan tadi, ini tasakuran tandanya bapak-bapak Polri ini orang yang tebal imannya. Ini titikane kuwi nek yen wong menungso Nggih. tipis imannya itu ada cirinya masing-masing. Manusia Yang tipis imannya yang tipis imannya mempunyai ciri. antara laki-laki dan perempuan cirinya pasti kelihatan. Nek ciri laki-laki yang tipis imannya Semakin kaya semakin nakal. kuwi wong lanang. Nek wong wedok yang tipis imannya semakin nakal semakin kaya. wis dipikir dhewe ora perlu dijlentrehke. Tinggal milih sekarang pengen jadi orang yang tebal imannya apa tipis imannya. Nggih. Sampeyan tak goleki kanca piyayi putri sing tebal imannya. Oke. Mbak Ciblek, ayo tampil ke muka. Aja dipleroki. Monggo diaturke yuk. Musiknya bareng-bareng pisan. Yo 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 yo. Dua kali. Aja ditinggal apribad ketimuran. Boyo sing milih iku budaya.
Pripun? Kowe mau arep goleke wong wedok sing Tebal imannya. iki tebal piye wong bocah wit tipis lho. Kok iso tebal iki lho. Selamat malam Mbak Kayune. Selamat malam. Waduh Jan. Wong piyayi wedok sing ayu dhewek ya Mbak Oh Kayune. ya pokoke genangger. Angger kurang setitik. Nggih. Pokoke angger uduk rama garing kula mo. Wow. Kula pancen genano ayune kawit biyen. Amin. Amin mulane Bapak Kapolda Pak Kendra Wejan Paindar pripun? angger nyawang kula niku nganti kepengin. Kepengin apa? Kepengin jejeg. Ya ora lah imane manung ayu. Nggih. Mbak Ciblek iki cewek sing ayu dhewek. Oh jelas. Ayu dhewek iki tegese ayu dhewek. Ayune nek dhewek nek karo kancane ya mbuh. Maksudnya kayak lho, Mbak Limbuk, ayu dewek ki arep karo bocah wadon pirang-pirang, tetep ayu dewek. Oh iya. Ora nek dewekan tok. Oh iya. Angger kono siji dewekan si karuan. Terus Mas, apa? panitia ngurusi bintang tamu iki ngirit lho. Tok ngirit piye? Awake dhewe lak numpak pesawat. Heeh. Ya ta? Nggih. Iki ya numpak pesawat ning dilakokke nganggo remote kan. Kang Gareng, Apa? Rika numpak pesawat apa miki? Batik. Batik Aku malah pelita air, pelita. Pelita. Oh, aja ado-ado pelita. Lah ya pelita air. Nggih. Wis ora numpak pesawat ora apa-apa wis. Lah nggih Mbak Ciblek. Lah nggih, niki Mbak Limbuk, Pripun? kula numpak pesawat jangan tekan Terus main aja ya. Beli es krim rasa mangga. Main. Bentuknya bundar, enak rasanya. Main. Kaltim aman masyarakatnya Nggih. karena Pak Kendar Kapoldanya. Amin. Jan, Iya. nggih Mas Gareng iki Mas. Tuku, kira Apa meneh? ngapak baik. Ya. Miki kan bahasa Indonesia. Heeh. Siki ngapak, Ngapak Iya. yo. mangan teri, Mangan teri. main. Main. Karo kupat. Main. Polri untuk masyarakat. Main. Main. Ya. Nah, Lah mangan begitu. teri main. Karo apa? Mangan kupat main. Lah Main. mangane kapan kok main terus? Maksudnya kayak mau Mas Woro lho kan angger pantun kan main. Oh. Cara mereka bahasa Indonesianya cara ngendike Jakarta itu cakep. Oh, Gitu. cakep. Nggih. Oh iya kanu. Aku yo gawe pantun ah. Apa pantune Mas Apa? Gareng? Ada bola bentuk bundar. Terus Iki main mau cakep. Oh, Ah, main weh. main. Main wong sing pantun ora cakep kok. Ya. Apa main? main. Kowe main cekel polisi. Dudu main kuwi, main ki cakep, bagus ngono lho. Ayo. Main bola berbentuk bundar. Iya, main. Terus piye? Aku dipentelengi. Lah maksudnya wong ora diterusna, lah terusnya apa? Oh. Main bola berbentuk bundar. Iya, main. Di lapangan duduk sendiri. Stres apa ya? Gembelung. Gemblung ning lapangan duduk sendiri gemblung. Iya, gembelung gue. Ora sida parian. Aja nesu ta, aja nesu. Mah wis ora sida. Lah aja kok ngono. Kowe bareng ngono Ciblek banding-bandingke. Aku ngerti Ciblek biyen mantan pacarmu to. Allah. Sapa? Kowe karo Mas Bayu biyen pacaran to. Kapan? Lebiyen jare riwayate. Apa iya? Oh, Ora lah. duwe pacar kayak Mbak Ciblek iki enak Mas, ngirit. Ngirit. Oh, Ngirit apa? Dolan nyang endi-endi ya ta numpak pesawat bisa dilebokke bagasi, masuk bagasi bisa. Lebok Jalan di mall diadai kresek iso, masuk ke Nah, plastik bisa. lebok na koper dipaku itu ya. Ya ora, Anu, ya nggo ora. tilik wong loro. Heeh. Nggo tilik wong loro iso. Kok iso? Kaya nyangking termos. Ya ora. Kaya ngenyek lho. Lah wong sing nyenyek ya Rika udu. Ora. Mas Bayu. Kowe tetep tersayang bagi saya. Iya, alhamdulillah. Ya. Wah, niki sing meriksani kathah nggih. Nggih. Oh, paguyuban ngapak. Sing mirsani manusia, ora kathah. Akeh kathah. Oh. Kathah kuwe bahasa krama Inggilek kathah angger cara dheweke akeh.
Iya iya. Aku malah ngger ngomong karo Rika iki bingung. Ngapa? Lah iya lah kayak ngopo? Ora popo. Ora pop. Lah iya. Ayo yen kowe omong karo aku bingung karo Pak Kapolda wae kono ngomong. Nggih, anu nika Pak Kapolda nika asli Tanjung. Nggih, Pak Nggih, Jeblek. sekabupaten Kalikulo, Mas. Oh, ngeten. Nggih, lah wong sering kok. Nggih, nggih. Sering napa? Sering wean Kalikulo. Wah, jangan membuat fitnah lho. Pak Kapolda ki Pak WA. Kapolda iso. Loh, Pak Kapolda ki. Pak Kapolda sering Lah sering WA toh. WA. Loh, We- jangan menimbulkan fitnah toh. Lah, sing WA we- karena apa? WA apa? Maksudnya apa? WA karo sapa? Karo aku. Pak Kapolda ki. Lah, apa anggar Pak Kapolda terus WA karo aku ana masalah? Loh, ya Terus ora. ana masalah. Ora. Ya ora makanya dijelasne konotasinya biar tidak jelek. WA karena apa? Memberi job atau bagaimana? Nggih, jane napa nggih? Biyen kan ceritane niku Pak Kapolda dong tesi dereng dinas teng mriki. Nggih. Tesi kuliah. Heeh. Niku carane biyen harus dijodokaken kali kuda. Wah, lah. Pak Kap. Oh, sik ta. Oh, sik iki medeni lho. Pak Kapolda arep dijodokne karo Kali Ika. nggih. Yo. Angger lah nggih biyen temenan. Nanging Ning napa? nggih pun cocok keluargane kula cocok. Nggih. Pokoknya nggih kabeh cocok Keluarga lah. cocok. Nggih. Cuman beda keyakinan. Oh, beda agama. Enggak. Lah beda keyakinan. Ora. Aku yakin karena ora. Berarti bertepuk sebelah tangan. Ya wong ning atase Pak Kapolda kok seneng karo kowe. Pak Kapolda kok seneng sama Loh, anak ning PAUD. padha lho. Piye? Padha lho. Pak Kapolda kuwi Ha-ha. jelas polisi. Nggih. Iki yo polisi. Polisi apa? Kuwi polisi institusi negara Pak Kapolda. Terus? Iki polisi tidur. Ya. Lah, polisi tidur sing dideke karo karo kowe motor mobil bangsane. Lah wong kowe kok karo Pak Kapolda. Lah ya padane nang ora ya ora apa-apa. Aku be ora maksa. Apa nyong maksa apa terus Pak Kapolda kudu kon karo aku ora. Ketoke cilik bareng nesu mekro. Mekro kaya landak. Ning kula lho. Apa, Pak Jan Jeblek? temenan. Kula niku nate pun tau ditilang teng Pak polisi. Apa Weh, ya? Nggih. Ditilang, Tapi mboten teng mriki teng desane kula Banyumas. Anu kowe pas numpak sepeda roda telu. Seora sepeda motor. Oh. Motor, sepeda motor kae. Ditilang. Iya, aku ditilang. Terus Lah kula tindak teng Pak polisi, polisi. ha? Kula takoni, "Heh, Blek. Anu mandek." Lah kula mandek. Nggih. Terus lah kula ditakoni. Ujarku kan surat nggih, surat Iya. Pak. Surat enten. Terus SIM onten. Nggih. Nggih. Heeh. Anu helm nggih pun komplit lah pokoknya sudah komplit. peraturan dari Pak polisi niku Sudah dijalankan sudah benar. dijalankan komplit. Lah kok iso Lah dicegat? kok tesnya dicegat lah. Salah saya apa Pak? Kok masih dicegat? Aku kan udah komplit. Nggih. Udah ada surat, ada SIM, ada apa. Kamu itu tidak sportif. Oh, tidak sportif? Lah iya, masalahnya motornya Honda, kok jaketnya Suzuki. Oh, lah kuwi. Lah nggih, lah terus temenan. Kula tetep ditilang kan. Ditilang. Kula niko Pak polisi nyateti, Ha-ha. nyatet surat tilang. Nggih. Kula gantian. Gantian Ah. piye? Pak polisi jenengan nggih mboten sportif. Lho kok ora sportif? Lah jenengan polisi kok full ballpoint-e pilot. Oh iya ya, ora konsekuen ya. Ora Wong polisi kok bolpene pilot ya. Pilot Wah, lah lho. kuwi bingungke kuwi. Iki jane sing salah sing ngrungokke apa sing cerita to iki? Lah wong kan kudune Lho kok padha-padha gesek. lah Ya ya mungkin Mbak Ciblek ditilang bukan karena apa-apa, mungkin dikira ini anak PAUD kok bisa naik motor. Ah, Nah, itu. Nah, itu. Aturan main belum boleh kalau Belum cukup boleh. umur. Kowe iki paling ora sepeda roda 3. sepeda ngenyak banget lho. Tahu nukokna ora tapi ning ngenyak. Lah, Arep ae kenyong ya taya numpak motor roda-roda pira be ya bisa. Oh, kendaraanmu tayeng.
Tayeng. Lah yo kendaraane tayeng. Tayeng anu banyu aneka sing wong ngapak. Tayeng niku napa jenengane jajal? Bisa. Nah, Bisa kuwi upas. Kok bisa kok upas sih lho? Uloe. maksud Dudu kuwi tayange karepe iso. Iso. Cara ngene dhewe iso. Nah, Inilah iso. kekayaan Indonesia. Ini Nggih. kasanah budaya yang Ah. harus selalu dilestarikan. Nah. Dialek itu Nggih, penting. betul, betul. Pokoknya dari Sabang sampai karaoke itu Merauke kok karaoke. Oh alah. Kowe perkara hotele kadoan kowe kok nesu to. Dari Sabang sampai Merauke kok karaoke. Oh, meroke kok karaoke. lah wong anu kula radu banget hotele. Ora, Dadine bisa ora. kepengen Cedak karo karaoke. kanca-kanca wis. Oh, nggih, nggih. Aman, nggih. Aman, Mas Gareng, aman, Nun. nggih. iki kembarane Mbak Ciblek ben muga ya. Sedulure. Heeh, anu. Weh, jan karo sedulure ta weh? Oh, sedulure Adike kembar. Malah kembar jare ini, heeh. Kembar. Ayo. Akeh sing ngomong sih kembar. Oh, ndi bocah Kembar ndi? Ayo, Siap. Mbak Niken Salindri, mau ayo Mataram. Yuk. Mas Gareng, Mbak Ciblek bisa turun bisa ke bawah. Selamat malam, adik wedok Mbak Niken Salindri. Nggih, sugeng dalu Mas Bayu Ijo. Kok iso bayi ijo? Tema malam hari ini sindangnya soalnya pakai ijo, Mas. Nggih. Rak yo sehat to, Nduk? Alhamdulillah pangesune, Mas. Alhamdulillah. Karo aku padha wae suntik vitamin teges meneh saiki alhamdulillah. Alhamdulillah wau. Teng Bayangkara, Mas. Sempet Oh teng nggih, Bayangkara. aku malah wingi bengi. Iya. Oh nggih. Nggih, tapi alhamdulillah wis pulih kekuatane, siap Nggih. menghibur masyarakat Kaltim dan jajaran Kapolda Kalimantan Timur. Nggih, alhamdulillah. Sapa dulu Cahayu. Nggih, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam, sugeng dalu kagem warga Kalimantan, Balikpapan dan sekitarnya. Yeah. Karena yang lihat hari ini tuh nggak dari Balikpapan aja, Mas. Nggih, dari Samarinda juga ada. Nggih. Dari Buntang juga ada. Nggih, Banyak matur sembah nuwun sekali. sanget sampun mirsani mriki sudah mau memeriahkan acara malam hari ini. Khususnya kagem Bapak Kapolda, Nggih. Bapak Inspektur Jenderal Polisi Polisi Endar Endar Priantoro. Priantoro. Nggih. Inggih. Ini sudah mewujudkan bahwa Polri dicintai masyarakat, Nduk Niken. Inggih, leres, Mas. Mm. Kuwi Mas Gareng kembarane Mbak Ciblek kuwi Mas Gareng. Kembaran apa wong ora ono breblas. Apa? Oh Piye to? iya. Kuwi ngapa omong ora? Lah mikku mati ya. Nah, nggih. Kaya ngene iki sing diarani kembar sial ya iki. Kembar Ya. siam to. Ya jangan gitu Siap yen dong. padha kaceke dedeke ndek wur ngono lho. Kembare perkarane kembar padha wedoke. Nggih. Yo. Iki lho. Apa Mas? Nganu jilih. Mik iki. Nyah. Mikmu kok mati. Nyah. Piye to? Nah, iki mik sak tuane iki. Lah kok malah nyekel Oke. kembarane Mbak Ciblek? Ngambil Pak Bowo, mampir Pak Bowo. Lah kok malah Mas Gareng? Oh, Jenengan kok malah nyekel kembarane Mbak Ciblek? ketipu kok. Iya. Ketipu iki Angger niki kan Niken Salindri. Nggih. Angger nyong Niken
sebelindi. Wah, iya. Ini, Ini seblindi. Ya kembaran. Kembar. Nggih. Semuanya tuh masih bersaudara walaupun Iya. lain bapak lain ibu. Mm-mm. Tapi Nggih. kita menungso ning donya iki kabeh saudara. Leres. Iki lho, kok ngene iki lho. Piye? Nang apa? Nyanyi urung wis gledak sik. Awak jenenge. Ya aja ngono, namanya juga manusia. Kan enggak Lah, tak kowe meriang apa, Ken? Iki lho, ambak-ambak sakmene demit randulet setan radoyan iki. Sapa? Ciblek iki. Kowe kita ewangi kok. Lah ya direwangi ya ora demit sendulit apa Tegese setan ora doyan. penyakit lunga. Iya, Ya, enggak. alhamdulillah ora pas lagi sakit Heeh. kayak gue. Ya mulane Nggih. jaga kesehatan. Makanan selalu dijaga. Eh. Kayak aku nang omah aku makanan dijaga. Loh, Selalu nang meja makan gue ana sing jaga. Berarti ngene arep mangan dijogo ngene. Iya. Enek satpam, Ana terus satpam, enek polisi. komplit. Berarti komplit. makanan dijaga. Padahal Mangane iki dilarang dijaga. makan. Iki mengenai kostum pas lho iki. kok ngono Kok Mas? kok iso? Ijo ki Polri dan masyarakat ijo isowo judu. Min. Biru Polri dan masyarakat bisa biru bisa rukun. Betul. Coklat Polri dan masyarakat cocok dan melekat. Amin. Ayo mesti no Mas. Jelas. Ireng. Ireng. Jadi orang iri dengki Ora ora kepareng. Nggih. Kayak abu kayak babu ya kayak. Dalange. Krem, Coklat. krem. Coklat ku abu-abu. Krem. Ya duwene ya gur kuwi bareng. Berarti ora tahu salin ya Ora kan. tau salin ya. Wong sing kenyek. Wah, sing meriksani pirang-pirang tekan Nggih. pol ngana Mbak Niken. Nggih, heeh, Nggih, Nduk kan? Niken iki Nggih. sing etuk berkah engko bar mirsani wayang entuk hadiah. Wah iki Enten door prese nggih. Betul. Mantap. pokoke bengi iki akeh wong kecepit lawang. Jadi Kok kecepit kecepit lawangnya lawang. Door press, door kuwi lawang, press iki kecepit. Dadi itu door press itu kecepit lawang. Iya. Lah, Ya ni- ngono ya entuk. Niku door prese napa mawon anu Mbak Limbuk? Banyak banget Mbak Banyak Ciblek, tapi hadiah utamanya paket umroh Mbak Ciblek. Wah, niki untuk umum nggih. Nggih, nggih. Untuk umum. Untuk keseluruhan ya Keseluruhan. anggota, ya umum, ya Iya. paguyuban nggih. Iya. Nah, Mbak Niken, Nggih, untuk Mas. salam pembuka niki kagem beliau Bapak Indar ngersake pepeling. Ngersake Nggih. pepeling, nggih. Mantap. Engko langsung buka celuk wae. Siap. Mbak Niken ben dikancani Mbak Dini, Mbak Ayu karo Mbak Suci. Ayo, monggo kene jumeneng. Ah, ngene. Buka celuk, monggo saka Nduk Niken. Monggo pepeling. Monggo yo. Ayo kene. Ayo dasa wisma rene. Lho kok Kok dasar wis wisma? Lho piye? kayak kelak ibu PKK to. Niki anu Ibu Wulan nggih rawuh. Oh nggih. Bulan saka Nggih. RRI. Saking RRI. Dalu menika ugi Nggih. dipun giaraken RRI Mas secara langsung Gareng. dan nanti rekaman melalui Pro apa? Pro RRI Pro 1 Samarinda 97,6 FM. Nggih. Tuwin Balikpapan 97,0 FM. Ya, betul. Dan channel YouTube RRI Samarinda. Nggih. Nggih. Monggo, yo diaturke sik pemilik buka celuk. Niken Salindri, monggo, yo. Yen rancine tansah dilengke wis wancine padha nindakake adan wis tumandang wayahe sembahyang nah tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakaing agama limang wektu kudu tansah
Monggo, Pur. Alhamdulillah matur nuwun. Monggo Mbak Suci, ayu Mbak Dini Lenggah, Mbak Niken Ganggarikur. Mas Gareng. Jen. Polri mempunyai komitmen. Napa Mas? Apa nggih? Yang pertama menjadikan Polri sebagai institusi yang prediktif, Nggih. responsibilitas dan Betul. transparansi berkeadilan. Nggih, leres. Terus menjamin keamanan untuk mendukung program pembangunan nasional. Betul. Terus menjaga soliditas internal. Nggih. Lajeng meningkatkan sinergitas dan soliditas Polri dengan TNI serta bekerja sama dengan aparat penegak hukum dan kementerian atau lembaga untuk mendukung dan mengawal program pemerintah. Betul, Mas. Terus mendukung terciptanya inovasi dan kreativitas yang mendorong kemajuan ekonomi Indonesia. Ya, Menampilkan kepemimpinan yang melayani dan suri toladan. betul. Mengedepankan pencegahan permasalahan, pelaksanaan keadilan dan restoratif dan penyelesaian masalah. Terakhir setia kepada NKRI dan senantiasa merawat kebinekaan Mas Gareng. Betul. Oh, mula sing jeneng budaya itu alat pemersatu bangsa. Betul, dan saya salutnya lagi sekarang Polri itu juga ikut memikirkan pengadaan pangan bagi bangsa Indonesia. Leres. Gitu, Nih. nyatane ya ana penanaman jagung lan liya-liyane. Betul. Niku sing wajib diacungi jempol. Polri bukan momok masyarakat, tapi Polri adalah pelindung pelayan masyarakat. Masyarakat. Mula ayo padha bareng-bareng awake dhewe dadi polisi tumrap pribadine dhewe-dhewe. Aja njagake aparat sepira to akeh Betul. aparat. Nggih mboten Mas Gareng. Betul. Nggih, Jadi, wong perbandingannya terlalu jauh kalau masyarakat tidak bisa jadi polisi diri sendiri, ya berat tugas Polri. Leres, nggih. Nduk Niken. Halo Mas. Nah, lo tak matur, beliau Pak Kapolda itu juga napa menika remen melantunkan suara utawi remen nembang utawa nyanyi Nduk Oh, Cahayu. Tapi Nggih, ini mengko beliau baru menerima izin pamit dari Bapak Oh, izin. para Sultan. Oh Terima kasih. nggih, terima kasih. Terima kasih Para Jeng pepunden Sultan. kula nggih. Lah niki Mas hebate ngeten niki. Walaupun niki ora wayangku ora mung suku Jawa mawon Mas Nggih. Gareng. Kula seneng niki namanya budaya itu, nama budaya Indonesia ya tetap milik orang Indonesia dari manapun asalnya. Leres, nggih. Mila niki yo Mas Gareng, aku tak merdikake adikku wedok Mbak Niken Ayo, ayo. Ya. Arep menghaturkan lagu apa kanggo pembuka Cahayu? Monggo Iya. niki musike ya enten, Nduk. Musike nggih enten. Musiknya ora di tengah-tengah. Tengah-tengah, Engko tengah-tengah iki Tengah-tengah. langgam-langgam sih. Iya dong. Langgam asam lambung. Ojo ngono. Jeneng langgam asam lambung. Aja semoni aku ya kena. Oh, padha apa? Padha.
Adik Ayo. kakak ya harus Ayo no. Lara kok. kudu padha. Oh alah. Lorone kene iki. semoyo. Nggih. Apa? Ya diaturke langgam sik. Aku tak nyuwun anu sik, Nyidam Sari sik. Nyidam Sari dibawani sing bawa Mas Gareng. Aku. Ayo no. Lah iki Iya. kok lagu apa? Udah. Yang Iya. sabar, yang tenang. Ora apa-apa lho, mamerna karo masyarakat kene. Iya, udah Lamona lama. Kang Gareng ke suarane api. Iya, suaranya bagus. Suaranya bagus. Suarane apik po asu kire. Aja ngono ta. Omongane ra enak. Mas- Mas Gareng nyan gandrung putri cacahe loro. Siji Niken, loro Mbak Ciblek. Wis, ayo. Ya, kamu pilihnya yang mana? Aku mau gandrung karo Gareng. Apa? Mau. Aku kepengine digandrung karo Pak Wali Kota. Wah. Keduren ya. Oh, senengane wali kelas ora nyandak wali kota. Wali muridnya wegah. Ayo, monggo, ayo. Arep gandrung sapa sih Mas Gareng? Ayo sing genah enak disawang ya iki no. Ya. Lah panggirnya ora enak disawang. Mengko yen isih kurang. Tapi mengko angger njaluk wedang kopi maring aku awas. Lah kowe dhewe ngombe kopi njaluk panitia lho. Ayo ya. Iki sing diarani yen kowe mangan urung wareg tanduk separo. Lah kok Loh, ngono? apa aku dilahirna nggo tanduk-tandukan? Lah witekno yen siji kakean no. Ayo. Ya Duh wes. wong ayu. Monggo Mas Gareng, ayo. Duh wong ayu. Mengko angger maring aku ya duh wong ayu. Ya, Ya. ya yo. Aku aja pekewo karo Pak Kapolda anu kowe tak ulehke saiki lho kowe. Lah ngopo kok sia-sia? Lah witekno pas ning kene bolone Pak Kapolda. Loh ya jelas ya, kita kan Banyumas ya Pak Kapolda. Iya asik. Besok karo Prokerto bareng ya. Alah Pak kemayu. kalau nih. buat latihan ajar titis ini bagus ya Pak. Untuk ajarane Mbak ta. Maksudnya nyong anu apa sih? Ayo. Turu apa? Ayo. Bepujaning ati. Jen. Mumpung ada omah kok. Neng kan nonton ke streaming. Oh, iki di streaming to? Ayo no. Streaming saka Tribrata News Polda Kaltim. Nggih, anu, sorry mah, cari uang mah. Wah, nyeluke mamah. Oh, bojoku jenenge Tapi Sali. Kak, Bojoku jenenge Salimah. Oh. Tapi kan wis kalau di streaming. Ya wis ra apa-apa. Ayo. Kaya ngene wong nandang asmara. Anu reno. Ganti aku ya, Mas. Ya Rusdi. kose sabar dhisik. Harus ada instruksi dari dalangnya. Oh, dari mengko angger lampune wis dipateni, panggunge dikukuti. Tapi kowe. aku berarti aku jare kayak teradag apa? Ayo. Senangan Apa mung awakku dhewe. Kene, maju kene. Aku kepengin pamer karo Pak Wagub ben kepengin. Ya ora lah Pak Wagub ya ini. Hop, ganti Duk, ngerayu Mbak Ciblek. Ayo. Kadang wis ancang-ancang loh mas. Wis ben, ayo. Ganti Mbak Ciblek. Ayo. Ngerayu ketipung. Ayo. Apa, Mas? Ora apa-apa. Apa tuh mon ketipu nganggo bayak? Ora, ngerayu cewek sing ngirungi mancung. Ayo. Iya, mancung melebu. Ayo. do dewa apes awakku. Wes. Jawa Togo kok apes awakku. Nah kok kirane ora gelem ora apa-apa ngene Mas Woro munggah. Mas Adar aku ana serpe iki. Mas Woro iki selirane padha aku. Loh, Apa? ya ora apa-apa, sing penting kan Do dewa Jawa Togo. inggih Kang Mas Kamandopok. Kamandoko kok Kamandopo. Kamandopok, Mbok. Kamandoko. Oh, iya.
Kamandoko, carane Kamandoko karo Cipta Rasa. Karo lutung Ning kesarung. Kamandoko ya ora. Lutunge kesarung ya Rika. Oh, aku toh. Iya. Enoe, ayo. Sono mring mlaku dhewe kana. Kemayune. Lah ceritane angger wong ayu kan mlakune iki lho. Sik, aja rebutan. Sik, gandeng ceweke loro ta iki. Heeh. Lanange ya loro kudune. Sapa? Sijine adik sampean. Sapa iki? Mas Bagong. Oh. Ndi Bagong? Ayo Gak kene. wadi. Ayo Mas Bagong kene. Bagong. Ayo kene, mentaram. Turun. Sarwe sarwa. Ayo. Yo. Golek mic. Kayak. Wah, tujune kok iki ketekan bolo aku. Sedulurku nyusul. Oke, adikmu apa rek? Dikapak-kapake nadyan beda pilihan ning nyusul. Ayo, wes sembah nuwun. ya Wilujeng rawuh para sepuh, para tokoh-tokoh masyarakat. amin. Wilujeng dalu sedaya iki. warga Balikpapan. Nggih. Ora kayak ora kok Bagonge wujule cononen. Lho, iki ngono anu. Iki ciri khas adikku Bagong ngene Oh, iki. ciri khas. Mustikaning jagat. Oh, mustikaning jagat dadi Nggih. nang wudel ya. Lah, Nganti menjoto kayak gue. Ayo. Lho lah iki wong ciri khas kok. Lah Wah, iya. niki jajake kesengsem karo adikku Bagong. Oh, kesengsem. lali. Jangan awis karo Bagong. Kuwi tempelan apa asli? Asli, Nduk. Asli. Oh, Lho, angger pernah. tempelan harus dijaluk kok. Bagong Mas. sing udele bodhong ya goriki. Monggo Lah, nek wong jane pernah- liyane Petruk sing bodong iki. Ngapunten wong pernah duet waktu Mbak Niken Loh, isih SMP. tau duet SD. lho. Tahu duit tapi kan orang ngetokne udel. Ya pangkle. Iki mau gara-gara Wis to. golek wangsit. Nah, dikulinak iki jejer kulinak. Kene. Kene, maju. Ayo, wes saiki Mas Bagong tak gatheki karo Mbak Jiblek. Mas Gareng karo Mbak Niken. Oke. Aku karo Bagong kurugan wetenge tok wis mlekenet. Oke. Gede banget. Iki iki petingan lho. Apa ta? Iki abang petingan lho. Petingan piye? Ora Loh, Pak. lah kowe ngerti wayang nganggo kalung klonthong sapi iki lagi iki. Yo. Iki jane Bagong apa sapi? Bagong lah wingi golek suket, Kang. Lah, ya Makane bener. terus nemu wangsit ndelalah mustikane nempel. Oh, mustikane ngemper. Nggih. Oh, Bagong iki turu emper to. Nggih. Ayo tutuke sik, Ayo Bange. tutuke, Gong. Tutuke, Gong. Ayo. Kenal Mas Bagong. Besok Gandrung, kapan besok katekan? kapan? Yo. Besok kapan kowe piket? Oh, Bagonge budeg. Besok kapan? Mas tekan? Gareng sing tutuke. Yo. Oh. Besok kapan katekan? Nenoe. Iki nembang ora iso, isone mung ngeler udel tok lho. Iya. Lek lagune iso. Jejer lan wong ayu. Ngene Mas Bagong. Aja sampe kalah. Kalane. Upama sira nakoda tanpa prau sat-sat sarah ing Jaladri nyidam sarias Yo, monggo. Langgame nyidam sari bareng-bareng gamelan kali musike. Yo, Monggo. Ayo. tarik, Monggo. sor. Monggo Mbak Niken. Buka celuk. Monggo. Keyboardnya donake, Mas. Bang idam sari
Blasnya tembang kangen. Dangdut ke. Ayo Mas, nganggo ketipungnya Mas. Monggo. Musik biar asik. Yo. Waya bengi udan krimis wis suwis banyu kang tumetes dadi saksi gunakut nangis mbok bisa tak suwang srane uripku yen naran sliramu sungilire angin tansah dadak kalbu rasa kang tatat akane larat dadaku lewat tembang kangen muka bisa dadi tombo kangen iki nandang buyung rina wangi Terima kasih, matur nuwun. Wis diatur iki, nggih. Nggih. Mbak niki men leren sik. Leren. Mas Gareng. Nun. Niki beliau Bapak Indar, Pak Kapolda. Menika ngersakaken sekar dandang gula, Mas. Oh, nggih. nggih. Kita badhe ngastos Sinten sing nembang? Kula tak nyuwun tulung kalian Mbak Fahmi. Mbak Fahmi. Monggo, Mbak Fahmi sik maju sik ning ngarepan sik kono. Mriki Monggo. wah. Mbak Fahmi sese mudun dhewek grimisen apa? Nggih. Heeh. Nggih. Yo Monggo diatur iki. Mbak Fahmi. Wah, mriki ngajeng. apalane apa, Mas? Ana kidung saged nggih ta. Bakenipun sekar dandang gula monggo empalanipun nggih. mangsa borong. Ya. Nggih. Apa ali-ali ya iso? Nggih. Apa Mbak Fahmi? Kidung. Dalem Napa arep sing ngapa cakepane? Ali-ali. napa ali-ali Ali-ali. Ali-ali nggih. Ali-ali. Monggo. Ayo diatur iki sik dandang gula. Monggo. jenang kula Menika kula kintunaken pepundhen kula ya bapakku ya wong tuaku Mas Gareng. Apa, Mas? Mbah Karman Suntoloyo. Oh, Mbah. Nggih, Mbah Karman Kakung, Mbah Suntoloyo. Kakung, Mbah, sungkem kula Mbah pun matur nuwun pokoke ngawat-awati aku. Nggih. Wah. Yo, kelali aja lali nano. ali niki sole kula ha ha ha
Kula kintunaken pepundhen kula Mas Gareng. Sinten malih? Bapak Samsun, Ketua Pepadi Provinsi Kalimantan Timur. Lah iki lujeng mirsani lan Nggih. menikmati. Kalian pepundhen kula Bapak Sutrisno Wijaya. Uga tak aturke para kanca seniman khususe anak-anakku Gareng sing ning kene. Nggih, Pak Haji Gito kula kentuni. Pak Gito. Lanjut, iya, Mbak. Hajat dianggep sepele. Nonano Kula mboten melu. salam mugi kagem Mas Sugeng saking Tenggarong Seberang Bukit Pariaman. Amin. Nggih, iya. Hamong ati tansah nggon ndeli Nonano, yuk. yen dadi lara gelo sederinten dalu ketaken kewala nganti besok apa bakal beli Nonane, yuk. yen bali bejo Monggo, yuk salah kami Arek. ngagem. Monggo. Iya, Mbak. ngagem aliku pamrih aja lali marang aku
para pamirsa dikeparengake lenggah ana karpet ning sing nggon dalan lho Mas. Nggih, Bukan yang di depan kursi VIP, bukan Yang menika di kagem tengah bintang bisa- tamu. Nggih, bisa maju ke sini. Nggih, terus sing kursi kosong saged dilenggahi. Nggih. Monggo. Ayo. Monggo sami maju mawon ampun isin-isin. Monggo. Nggih, bakune sing karpet ngajeng kursi VIP aja diisi niku. Ampun, nggih. Nggo Mas Gareng, Mbak Ciblek kok nek mandap. Nggih. Nggih. Yo, lanjut. Pilihanku meripat biru pambriye meresulis dia ingkang merni ayat takon isi hatiku besuke merasa nono alih-alih. Terima kasih, matur nuwun sampun dipun aturaken sekar gandang gula. Nggih. Niki Kembali Nduk Niken. Pripun Mbak Nggih. Ciblek? Niki saking Pasir nggih sami rawuh. Oh, nggih. Nggih Mas Galang Hamid nggih. Kali Pak Biso nggih rawuh. Alhamdulillah. Dan Nggih. pokoke Nggih, niki Tumplek kula blek. aturke Mbak Niken malih. nggih monggo. Yo, Come here. Nduk Apa? Niken. Apa? Niki ana sing ngersake lamunan, Nduk. Wah, aku tanteni iki lagu iki tak anteni. Oh, Apa to? Ngalamun nganti lali ya iki. Ora. ya. lagu lamunan. Wis ngono asam lambung tenang. Aku wis gawa permen nggo asam lambung, Nduk. Wis to beres yo. Nggih. Ayo iki lamunan. Ayo Ayo. Mas Gareng, Mas Bagong, Mbak Ciblek bisa monggo mandap. Ah, monggo mandap. Mboten Ah, apa-apa. Nduk siap. Niken juga barangkali beliau Bapak Kapolda ngersake lagu utawi badhe nembang lho Mas Gareng. Request. Mbok Nggih. badhe Nggih. nembang napa bari duet Oh, kali Mbak duet Pak Niken? Wagub. Nggih, monggo. Kalau masih siap. lenggah, monggo. Pak Wagub malah iki. Lah, Badhe nyuwun lagu. Monggo. Pak Bapak. Pak Kapolda. Wow, Oh, hobine nyanyi. Nggih, pripun Badhe- Mas nyadong dawuh Mas Gareng? Nggih. Badhe nyanyi napa, Pak? Mboten ketan Lah, bintang mboten kecil Pak napa-napa. Kapolda. Kok bintang kecil? Lah pitenop. Bapak Nggih. diaturi nembang malah ngene iki. Nggih. Monggo, bilih campur sari, Bapak. Badhe nyuwun lagu napa? Oh, mboten. Bebas. Nggih bebas nggih, lamunan. Monggo. Bebas nggih, matur nuwun. Monggo Mas, para kadang Yo, sari tarik. dipun aturaken lamunan Niken Salindri. Monggo ayo. Sor. Pindho samudra pasang kang tanpa wangan. Penonton sing apal yo nyanyi bareng. Gumreng sliramu sayang cahyane bulan kang sumunar api Iya, tangannya di atas semua. yakti sliramu kang dadi lamunan. Monggo. Diaturke. Nggih. Heeh. Gen leren sik. Keren. Nggih. Iki aku ki ning kene jane ana duwe sedulur duwe kanca. Sapa Kang Jare Gareng? dinase ning kene. Sinten? Sapa? Jenenge Tony. Tony. Tadi Oh. sapa kuwi? Tapi tak ketemu awan tak goleki ora ketemu Tony iki ning di. Lah nang endi? Mbah. Lha ki Tadi sapa kuwi? endi To, sih? Tony, kowe kenal Tony go? Nang endi sih? Tony iki polisi Polda kene. Terus Oh. Mbah saiki dinese ning ndi? Tony Van Halen. Hah? Tony Van Halen. Oh, ora kok mbiyen Tony bodong kok. saiki ya dadi Bagong kuwi kok. Wah, Oh. kowe iki Tony lho. Ah, niku kurang- kebanggaan bahwa itu Bagong made in saka Polda Kaltim Mas Gareng. Loh. Wah, berarti Nuwun. anu gaduh Bagong teng mriki nggih. Ah, nggih. Alhamdulillah, Jan. Oh, ora. Nggih. Apa kurang kesel to kowe dadi polisi kok dadi bagong barang iki? Justru begini Mas Gareng. Apa? Dengan kita menghibur masyarakat, Masyarakat keseharian kita sebagai seorang polisi itu akan memperdekat jarak antara masyarakat dengan
anggota Nah, Polri. betul. Contohnya Pak Babin. Nggih. Jadi kita bisa menyerap nopo keluarnya marga gitu. Betul. Nah, Jadi pendekatan melalui budaya. Nggih, leres Nggih. Pak Wes, Camat. yen ngono karepmu sesuk tak unggahke pangkatmu dadi Bribtu. Alhamdulillah. Piye? Sik pangkatmu saiki apa to? Apa? Ngaib tuh. Oh malah mudhun ya. Coba ngaib tuh. Nggih. Nggih. Ya alhamdulillah Mas. Walaupun panjenengan iki TNI apa Polri, tapi ora lali karo budayane isih kersa bagong. Ya. Lah anu angger teng kantor nggih nyandange kados niki napa nganggo Ya klambi. ora nek kantor mosok dadan bagong. Ora, Nah. oh berarti seragam polisi. Ayo mesti. Kula Mbok nang pakaian nganggo kaya kiye terus nang perapatan. mboten. Ayo Lo nggih. karepmu keprapatane di air keras ngono apa piye? Jadi tugas polisi itu Betul. nun sewu lebih dari Pak Yai. Pripun sih? Lah, awake dhewe ra ngopeni wong apik tok. Kawit bawa pakai dewek ndase melu sapa? Awak Kita anggota Oh, iya. polisi niku tugasnya ndak melayani orang baik. Oh iya. Orang jelek pun kita ayomi. Betul. Nggih, Jadi leres. yang bersalah itu adalah perbuatannya, Bukan. bukan orangnya. bagus. Mula Karena- kudu dielingke. Nggih. Ngeten. Lah kita Oh, nggih. budidaya menika gitu. Kuwi nek jarine wong pinter agama kae barang siapa gitu. Heeh. Berguna bagi orang lain dan mempermudah urusan orang lain, maka akan dipermudah hidup kita. Betul. Ya kabeh. Nggih, Kabeh. nggih. Wah, Nggih. ora rugi lah tuh ngangkat dheweke dadi Iya. ngaib tuh. Waduh, nggih. Ora Mas Gareng, Nun, Nggih. ini penyuwunan dari beliau Bapak Kapolda. Nggih. Apa Mas? Ngersake walang kekek. Oh, malang kekek nggih Pak Kapolda. Walang kekek, Nduk Ayu kowe maju rono, Nggih. digarap jaipongan sing joget Mbak Ayu karo Mas Gareng. Wah, Oke. ditambah Ya. Mbak Ciblek bertiga. Ayo. Oke. ya Ning tetap siji-siji. Anu Ayo, napa monggo. ciplongan? jaipongan kok jiplungan. Jaipongan kok jiplungan. Oh iya. Ayo, Ayo Mbak Ayu. Ah. Ayo, Cuk. Ayo, Mbak. Maka, engko saka kendang ya, langsung bae rasa intro. Anu tak lali ya ngono. Terus engko di Sing nembang sapa ki? Sing nembang Mbak Fahmi, aku tak nyuwun Mbak Fahmi sih, karo Oke. lenggah wae. Monggo. Yo, Oke. yo diaturke. Walang kekek. Yo, Yo, tarik. Anda. Monggo yo. Ayo.
Terima kasih, matur nuwun. Mbak Ciblek iki cilik-cilik cabai rawit Mas Gareng. Oh, Nggih. kabeh Mas. Diaturi kok. Apapun bisa karena dia seniman otodidak medhek saka panggung. Saestu. Nggih. Heeh. Kembali nduk Niken Salindri. Nggih. Mbak Niken. Niki wonten sing ngersake Kusuma Wijaya. Oke, ayo diaturke. Siap. Monggo. Ayo Ken. Ayo Mbak Niken. Nduk, sayu. Lagi anu Lekien. di bensin. Nyongko galon. Sik lekien. Ya. Oh. Oh, Dur. anu sedulure Nanda. Nggih, monggo. Piye-piye. Kusumaning Kusuma Wijaya. Darani kusumane ngati. Wijaya Laras. Iya bener Kusumaning Ratri. Malah jeneng kerawitan. Oh. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Monggo. Ayo, Iki Ndak, tak ayo, pasrahke musik mergo kerawitane niki ora full abdi cahayu niki kalian para kadang saking Balikpapan nggih. Ku nek beda garapan ndak ora kepenak. Mula tak serahke nggon musik monggo. Monggo para kadang campursari Ayo, Kusuma Wijaya dipun Padha aturaken. ngisen-ngisenge bapak le, Arjuna le, sing apik. Waduh. Sing ngerjeni anake Mas Gareng lho. Ah. Iya. Monggo, ayo Mas. Yuk, tarik.